dipun gelung kamargo sumpah sekar pun gak silumpak merasakan bubarani uang sohirang broto seno wangsul datang lumajang boto mantun wangsul datang negari pribo dani boto mantun pramilo risan perku doro tindak datang candi Satorgo papan sarani pun ingkang Rama Prabu Pandu Dewarata kaliyan kang ibu Dewi Dewi Nadri sambat-sambat trisambar kudoro kaya bocah kene atrapi susah jopo lan diruni katar itu sakit ditantoro sang ayu diperban kekawan perwono jati mandau ing sacra ing sang broto seno jagat diwe jagat pasesane bakor kangenan aku anak muridku warna itu sawah enak nih berkudor gak cocok kalau detik piadeki mau gede bisa ngunu kok nangis kalau bocah cilik lagi untung papan panggonane sepi karo sinyawa umpamane orang punggawa kaya kewirangane Prakudara Rama monggo dipun tulungi Broto Seno nulungi batin lu gak gampang gitu ya tarik sabar anak lanang duk naporo onok insya jurnin
mula dosa gedhe dilakoni materi pendeta kang puji tidak moko pendeta mau yaitu lak bisa cumbono karo garwane bapak bubandu nopo soting pendeta ora kena kumpul karo garwane sabdane penembang kini domo kangus mati besok yang Prabu Pandu kumpul kargarani bakal sirno bakal mati kaya panjenengani mula Prabu Pandu orang lani kumpul kargarani pirang-pirang bulan lamasi barangis titin titi wajini dari si Gusti tangkeno dan mirasati dukna polos mono waru karo garwani kang nomor loro niki dari madrim bobot tuwo titi wajini ngelahir noponan jabang lagi dasar wayang isu mari keramas ukurannya lamat-lamat moro dicanda di pondok Prabu Pandu sirna margolayu persis kaya sabdane nembang kawan ini romo lah ing kono gawane dening Madrid sudut salira nek kula kang mbelani patine garwane moko nalika semono mbok botuwa lakon ing kono ngelairno ponaja ujine kembar diarani pinten kawan taksen kedudung kesahaken rung iya iya mir iya iku mau setitik lelakoni Prabu Pandu lah saiki anak lanang sing digoro-goro sing digandang sak temene Prabu Pandu biyen iku gegadang putrane karo pembarep dadi ratu ing negara Astina. Mopo dhewe kosmono nalika linaerake putrane Prabu Pandu gak wujud manungsa lumrah wujud bungkus kaya bonceng. Tambah suwe tambah gedhe tambah suwe tambah gedhe tambah suwe tambah gedhe gak gelem lair amargo satya mau gak wani dadi dulur pembarep mula saka iku Prabu Pandu banjur ngandhukno aji sabda tunggal tanpa larang kepingin nduweni putra sing bisa dadi dulur barep kelakon pukul perkara Dharma Joko menehi putra diarani Dharma Putra Dharma Wangsa Anjana Ratu saiki juluk Prabu Puntadewa satemene Puntadewa karo Wijasena iku kalah kuwo ning jarene Werkudara gak wani dadi sedulur tuwa ya panggah dadi panegah menurut ini romo rasa itu tidak susah hati ini rusak dora marto terus janji pendawa itu ibaratnya doksa petarangan TKT pecah siji pecah kabeh mukti siji mukti bareng mati siji mati bareng mulio siji mulio bareng gak moko sing panek gak saiki ana kene lah nek suwe-suwe ditinggalno kraton kok ngamarto gak ya tambah rusak kratone nek kratone rusak tambah rusak kawulane mongko saiki kawula ngamarto dicoba Gusti kakarya jaga diwenehi penyakit diwenehi padoblok ing wilayah negara ngamarto wong susah nek iso ngomong iki panas
Muring-muringan mono, emono, hati nek
กาปาตตังเนกาปาตตังอิละอากาลิเนอิละอากาลิดาดินาเมนตาลานิAsale wong goreng-goreng itu ketutupan, ketutupan bawa nafsu. Lali samu barangi, sing iling mung kekartani dewi. Ono kiring ya dibati kiring. Ono gelas dibati gelas. Iki sing ciri. Nek sing gede dibedek, namanya jaman saiki, ono wong tuwa ngani ngoyo karo anake.Kalau anak mati ini kalau orang tua ini itu berdoa ya berdoa soko ketutupan akali wah iya nomor loro alamu cinta kabur ojo sumbung wong tak kabur wong sumbung itu gagal aneh terokok iya nomor telu alamu takojo gampang nyawang wanita sing dudu mukrimu sabab yopo sabab telu wejangan iku wejangane pijajin iblis itu dia wejangan nang menungso lah nek awakmu menungso dikelingno kalau menungso gak nek menungso sing capopo wah.Satemene jeneng sira iku kebusatra kang pinunjul pinunjul sesamane manungsa sapa saklungan bumi sakdur ing langit sinati pinanggi marang guru sejatine dhewe yaiku sang dewa suci kejaba mung perudara biyen ketemu dewa suci iku nalika apaBroto Seno duwe rasa apa nalika nampa pejagane Dewa Ruci. Nalika semana aku uga segara. Banjur sajrone kepegelen kelangi ana naga nyakot sikilku nganti setengah iring, setengah lali. Sajrone setengah iring, sajrone setengah lali.Aku pasrah menyanggar sari gusti kakak kejagat lari saplasan iling-iling wispor papan pangkunan jembar tanpa tepi pangkunan pakar tanpa surya jondro kaktiko pada wong ciri kebini sak jempolani sipil nangi ngerti sambarangi Broto Seno.Jeneng sira iki wis nate ngincipi dalane urip kang sejati. Nalika sliramu dicokot naga kabar napa pasrah menyang kayunane Gusti kang kakarya jagat setengah iling setengah lali. Lah iku arane alam amanatan.Alam pamanatan itu jenenge murid lah cak jeneng alam kuno sak detik padha karo setahun mula sliramu pinanggi marang gurumu dhewe yuk nato semono ngacik ing alam urip kang sejati lah biyen katon apa saiki katon apaBiyen Broto Seno dikandhani apa saiki kok lali. Wis nate ngrasakno ayem tentrem kang sejati saiki kok susah. Monggo susah ngono loro bathine. Siji ngesula malah adoh marang Gusti. Nek awakmu susah pasrah cedhek marang Gusti kakang kaya jagat. Aku mung ngelingno.Kaburoni Broto Seno mergo awakmu sing tau nglakoni wong liya durung karuane nanti nglakoni kaya awakmu wah iya lah iku sing tak jaluk sajrone awakmu
ngunjal lakune napas tetep pendayamu supaya ilim yang napas itu sejati ini tarini murid yang sirang bisa nopo nebu metune napasmu joko tetarini murid pojokan di medon antarani urip manusia kartu rekan sejati Broto Seno sliramu ojo ngakel karo kadangmu tuwa sing ana dorongan nafsu manungsa kang sekti iku nek nyawang ora nganggo mripat mripat iki mek loro nek nyawang nganggo mripat sing katon mung ana ing ngarepe kedadangan kayu ya katon kayune kedadangan tembok ya katon tembok iki mulo ya awakmu nyawang karo pandulu pandulu kan sejati ini mumpono siji terus nol yang sadurin hati kedadang ono marah segera pintu bolong polo bebasani opo kan gak sama bakal kesempatan katon cekok welok-welok opo tujuan yang bunemu awakmu eruh karai negara kanarto eruh kanarto negara kanarto eruh sing sawangan porno-porno bapak bener ojo ngarani aran keblat ini aran nomor porno iya wis pas iya jajal ini kok marah kejangan ini satu sejati meremo sawangan salah opo bener si porno kato negoro kanarto wajah kata itu wongani kono kan ngiwot lagi peken kono kan amat lagi padang kono kan anocoy risalah kudor sakna kono kebadani meren dapet noko lebur metuwe napas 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 lawan opus pejalan itu bangsu sabener penggali terkudor ayam batine krisan Broto Seno melek ya ketinggal kejane sak prabu kunto dewa kamu punduk bisa terundur Tak boleh nak kedatuk negor mangarto. Lah saiki
korak diobor kapi tinduk satrio ojo ganti jabel karo ucapi diwi satrio ini guneman sepisan kudu dadi ya mulo satrio guneman kudu dipikir no kue disit gak ngomong ya yo gak wah awam gak yo satu iya satu satu lah setengah kanan kerapok kamar tuh lah saya itu ingin roh melahir di rumah mau wali ku gak mereka empat aku kudu muring-muring boleh bener-bener nah ibu roto seno wujudku berkudoro ngerti salah tapi embo nek awakmu iso ngelih wujudku gak wujud berkudoro aku gak ngarani hei roto seno gak ikut usap ambal kami tiga ngilang wujudnya berkudoro wujud berkudoro niatku ngamuk nanti nangkrapon lektor ngamarto sing bo amuk sopok Prabu Gonto Dewo wujud asli ning jerone palsu iya pendawa warna guru nih Bandowo sing kelompo tadi kalahi pendawa sinalentro Bantur Kresno nek awakmu ngamuk bener wujudmu butuh-butuh betul tetap ngamoyok marahian nengit ngamukmu gak berusaha ngedorok ngamak topor bekaru ngetok sikil landasan kumpul sisip sendiri sing lorok sing rugi awakmu diwi lah banjir kaya lopo sing kudu tak lakoni ngamukone hatimu tetep no artinya ragu doro tindakanmu sing berawara tindakanmu butuh ning artimu broto seno ngeni rasa melas lan asin kamu kan sing salah ning bener no ojo nganti ngamuk ngatemu musak malu Oh.
Sawangan,
aku gak dilaku betul gak ngerti cekono sih ngakono nang aku nek gak terima cek dilawan aku bener dari perang karo aku wis kalah koyo gaburmu ngene tak elingno nek ngerti cekono saksi ini dadi bener iki gak bener ijen ono sing nyakeni iki baju dasar lagi lomu katus awak usawa toro ya pojoknya dia dek kedator mu ngau boleh di katoro mu awak-awak tonai ya pojok bisa-bisa mudun ini daratan ini aku sih mau pergi romo setiap kodau tak sumbaran tinggal menjaga sumbaran sini lho punya lo mau kedator itu gak asli ini mulai itu kedoro ini rusak berdoa tapi gak mau itu jadi asap palingnya tapi belum kalau penyelan itu baik mau kenal itu berdoa mau kereslo itu gak lagi pendoa nek kereslo ini siap gak tau ngereken wisnu ini kok gak ngerti wisnu capopo wis ngadio ngadio tak sumbarang kereslo kereslo kontor jawa tak tau
kira duwe pikir mati mergo tutup. Ojo marek kok mate kok teko. Lora gak teko. Ya ngono. Awakmu podo karo mirang-mirang ojano kok wis ngene. Tak diparno. Tak suarani ojo tiba lemasi ngatos. Thank you.
alun negari ngarepo bocah katarito ingin motor berdua pamikir yo karakan mikro karena kemarikis yo karak kereta dilura semua bijo ganti jangan asmoro santo dilura unto prasonto angali bagong karak besut dasari wong sumat tetep banyak cewekan syukuri kan ngono ya iya oleh
muji syukur nyangkatan Gusti rakakan ya kakak dene apa tujuanku gak ada lemak aku nyukupi kebutuhan syakulat dok tiga puluh lemak Gusti rakakan ya kakak tanggerai api panen api iya iya ngapone selesai ngapi tanggeri polong hijau lalu pari ya nanti tanggeri apa sih nanggeri boleh berdukuan karena kemarin ke sekolah saya ingin karena yang saya ingin beli botol wajib kita beli botol ya apa sih ya jadi kapil-kapil ngomong sih gak ibu dan gak ibu kalau yang gak ibu rumah lagi ya kan ada terus ekono puluh kamu tuh dari bumi istirahat ono iya mati ini perusahaan si mantor ngone berduan tokong si becik kojo ganti ikono papan panggolan si bonggoni itu digoni mati kuto terumah toko perbudakan lakaulan itu kerungkan kojo ganti ngurah mati berjanji kali di pakri pokoknya kaulan ngone kone butuh penggawaian ya menurut anut marah kemampuan anut marah ijazah ini ya mau si mereka berdua ya kerja sama kerundingan si api lagi ya kira-kira sudah libur marah telah buka habis kireng awal ini juga ngelibur marah kok kata aku si komet besok bilang kecamatan Taman ini ngarak nusantaranan ruang besok sepisahan kuri-kuri kabudayan tapi itu ngeriwi marang para lembur nomor telu puji syukur marang bumi sing diiki digoni supaya daya bumi sing adem bisa ngersetno lan gak eko marang kami kan para manggon iya ngerti iki akeh sing njaluk lagu akeh sing njaluk gendhing sapa-sapa nek soko bapak nabi jalur kami umum ya iya bunuh ya tolong ya kalau kata kamu yang kabe ya iya kalau di jalur kalau hati nah bunuhan pak kalau hati barat Thank you.
suci melalui guru ceritanya ngajarannya ngajar di ngajarin jaga pulau dulu agak lenem satu mana jadi sudah lagi wajah yang yomu tak boleh kamu semua kayak pengen dia masih jadi mau iya nak ya nak di opo di Eko seneng-seneng bapak-bapak seneng-seneng ning tonggo iwo tenan desa kene akeh kang padha kawara sambat-sambat mati kudu yo nek sajroning suku kudu eling karan pas padha iku pituture wong tuwa didedhekno nang anak putune iya ngadhe mongko dina iki negara iki kok ganti rusak koyok mungkin anaknya rusak buat kenapa orang yang keliru kan yang ibarat dikoci dan kalau mereka bodoh dong kayaknya bukrek ayo nak ya sebisa nurut sama nurut dan kenapa itu balik bukti kakak ada sakat ngiling lo ojo enak kok enak tuh yang ngiling lo lagi sini dulu orang bunga orang susah orang waras, orang lorok, orang awan, orang bengi, orang urik, orang mati mulai tidak senengnya lojok lantun-lantun agar punan kakak senengan udah ngomong-ngomong nek susah, ya mula wajok gak suluk ayatnya jatuh diri pribadi gak gusti kakak ngomong kosok ya lah, kak ini mbak manerak usul ya kong usulanku ya kong poli Majoro mengaruhi akak memiliki pamomongi dekat kasut lapan belasalah dekat kasut lapan jaman antoro bagi semakili Doro Pendowo Doro Pendowo negarani kelompok kasusahan akhir pasuduk mayan koro lah opokah lebih hafif Majoro mengaruhi akak ngiling mengaruhi dekatan Doro Pendowo Pendowo iya nak wong sah Dekulali wajib diiring ngomong salah wajib dikenal ngomong iya makde Riko karu bapak bagong Ngkono rumonan kuto projo Nek neroko ngoro iki lali Ngo opo si lali nanti ngadek Nusak karu wajibnya tinggal aku lagi Bekak darah semangat Thank you.
Nuwun sewu, Dek. Sampeyan saking kadadian bengok kula semar. Sajak sampeyan iki pun kenal kali kula. Monggo kula dereng tepang kali sampeyan. Kula jenengan niku sinten? Saking pundi, Ndara? Jaga dhewe jaga prasasane bapak kali aku. Iya ini semua ojo seliramu salah ngopo ini kalau Duki kata biar suantan sampai cemeng klik kulo sangka aku mbak Indra bapak bisa gini jebule sampes aku duduk bisa gini aku sudah sokok yang terdapat dari sodok ya semua aku anak murid siswane Romo Prambanan Begawan Kamboro. Jenengku Bambang Sekartejo. Mbah Ano kan mun gantri ajaran wonten tak ya. Mung aku sing dipondhok di akone dadi anak murid Romo Begawan Kamboro. Kalau ini tetapkan dari sodo, aku dimulyakno, aku di mulai kalian ini bang cantik dan mulai tiang ini nopo ibu kalian ini dalam bos katejo aku jadi anak muliti promo anokan gak dimenang lo jumbang gak dimenang lo kurso podo aku ini dianggap kancani gini aku muliti dan dianggap kaya kanca mitrane. Nggih, nek padha karo aku ngaturaken kudu ngerti. Kamu gak ngomong nggih. Ngaturaken sebab mugem. Kulo nggih ngaturaken pangabekti loro. Jitu iki sapa? Kulo putranipun Rama Bagong jeneng kulo Besut. Eh, niki anak kali putu kulo. Ya, ya ini malah mandat keren cekaku siji gawe lur gawe siji kepingin tetepungan karo Kiai Semar sing ngomong kedah kasutapan ing jaman iki para Pandhawa kabeh pindhone aku nyocokno dawuhe Kanjeng Rama guruku Kanjeng Rama Prambanan Begawan Kamboro dan pun tepakan pun kenal kali kulo sampai syaratnya anak muridnya mbak ngapapan kulo anggap dara kulo dewi sepuntennya si kakak kulo saat ini tak lombo nisar ya jadi riko lombo nisar kenek lombo dutur kenek gak olok si ngerentak niko yuk atur nguun kulo tak lenggakan gak makon gak kan dari mbak kulo kayak nanti ini nalika Rama Prambanan Begawan Kamboro karo aku rerembugan kawitane ngomong karo kidul suwene suwe nyawang para kawula negara Kanarto para kawula negara Kanarto saiki akeh sing padha nandhang susah lan akeh penyakit lah Rama Prambanan Begawan Kamboro nekep dadane Pandhawa lu kok pendekane dewa. Kok kawulane akeh sing loro gak cocok. Banjur aku karo Rama Anoman manungku puja sedhi. Yen umur larang Jawata aku ra ajane negara Kanarto. Larajeng yen aku ndel. Sadurunge aku manungku puja sedhi kok sadurunge Syahdara Pamuja tak sawang kraton Ndara Kanarto saka pertapa Kendari Sodo Radyo Semar dadekno dalane Kanjeng Rama Begawan Kamboro kraton Kanarto kraton peteng jejet alenengan Mbak Ano Manggara Netro Kupono Mbok Gimbina Akin Netro Kumalanipun Netro Kumolo Kabungari Romo Bulut
cash. Mergo tunak kos mau dilenehi ya iku sedulurane Gunawan Pi Bisono. Netro kula dianggo nganti jaman Anto Hugo. Baris kancik jaman Anto Hugo jarine Mbak Anto kan netro kula diwerekno nyang Gatot Kaca. Ngono. Dan nggih, sampeyan kok saja hafal lelampahe pun Mbak Anto kan. Yo ya iki lak kabule iki dikongkon nyocokno. Mbak Anto kan gumeman sing kaya ngono iku turake Kyai Misnar sing ngomong karo Pandhawa ya apa? Mbok sawangen. Kraton Jawa kang ngarto iku ana apa? Oh, kula boten wani. Kula niki wong cilik ngerti apa. Mumpakan usul tengene Dara Pandhawa mungkinnya dibuku. Nek boten dibuku marang lara ati. Mulane kula ngender mawon gelung ya glundung ibarate ndok. Nek disaduk ngalor kok gitu mut ngalor. Nek diajaki dulur kula gitu mut ngidul. Ngono kene nggih. Won niku sing ngomong-ngomong mawon sing pinter-pinter mawon sing ngene ngarep kula tut kuwi hadayani mawon ayo ya akhire ngono lawan mati kuwi dadi lurah dadi contoh yo kampung ora ya tapi sing antre kemajuane kampung kene yo apa jare anakmu karo bapakmu iya mak dene manesune wong tuwa tetep digunakno. Wong batu kok pengen isi nggih boten nek kok gak suka mek saingan riko karo gagok ayam ten pundi nagara ado anakto gak bisa apa sapa kabar sing penting dibuktekno ana kraton ado anakto sakmene bisa sapa kabar kok gak ketok iki ana apa nggih kok ngono gak jare dari ibu tekno lalu salah kok kabar tak ngeto itu orang mendungi kaya apa oh bener kan dari dorong kardus siapa anak mbak Anto kan nanya nanti kan pikiran siapa ini kumpulnya hati ini mbak Anto pernah di kawan kami ngorong ya itu kan kabar tak ajak itu lalu lo deh sejauh mumpung saat ini kok dari saya mau boleh mampak kotonan loh apa saat itu sih ngerti orang ini mau mampak loh beres mau ya ini eh luar kotonan ya gak kanci kok kapok loh kotor kapasok loh loh Yang papa nak berjalan, orang yang jalan papa.
Ora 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 ora
gelem dadi jagone Siwon Dwarawati. Nah, depane butuh sapa karo ngawur ora butuh karo sedulia. Delok kae. Thank you.
Satria bagus lah tak sebotol. Gedini tak sepiro. Trijini nampiring kono silaku. Trijini meri sak merangi antepi. Woy waktu beribar. Oleng lawan Doros katejo wong jin ning joto sang ngantep. Tapi ning Doros katejo mundur reka poki maju wong gede joto sati tuki ngantep. Bagok bani karaku Dor wis daftar ini gak ada aku lu mau tetap lagi ini gue dari mana nih sopa di macam-macam kalau yang kata buat ya apa ini ngerasaku sopa gak sih ngerasaku ini ngerasaku gak enak aja nih pak ngotak ini rasa-rasa buang Oh, yeah.